Banyu Biru. Ini adalah salah satu gambaran betapa indahnya, betapa sejuknya Desa Wirogomo dengan berbagai kegiatan-kegiatan yang menggambarkan kekompakan dari segenap warga Wirogomo. Bersama bintang tamu kita, Axel Marsanda Saleho. Amel Saleho. Adin reokake cacange ditabuhi kendang bonde ora larang tanggapane ayo padha dinyatake pacare adine palora reoke aberakane murah roja-roja kawis bumbune kula sairis aku durung wis kesusu anake nangis iya yo awas yo iyo Suku pato ela dirama menyang salole oleh payung monto jentit lolo bawang mati ora obat pambaten dipocayen urip golek duit ayo para kanca nonton reyang Wirogomo reokake cacake ditabuhi kencang bende larang tanggapane ayo padha dinyatake ora larang tanggapane ayo padha dinyatake yo Suku pato ela serama menyang salole oleh payung monto dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati sonakir sore yo nakir sing ditakir kodhong ploso iso mikir sore yo mikir sing tak pikir ora rumangsa yo susu anake nangis durung wis kesusu anake nangis roja-roja uti rojake wong etepeni ayo ngade-ade lapo-lapat mring negari jejate unduh wong sing abang ora kurang lepo jejate rusuh wong sing lakan tok ranjingan
mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. E-A-E. E-A-A-E. E-A-A-E. Yuk, Mano manyar buntut etawa itu sing anyar lali sing etawa kisah rawana kemae ngakune saka 5 anake prapatan rokol karute yen pekatan tak surute prapatan rokol karute yen pekatan tak surute ane-ane parende ropo mancara ana turane tresnane omahe ato tak susah lali dalane Buta kalah salah molonca-lonca ngateng cikra-cikra nyada sampur nuli tanca bali maneh rupa puting celore iki purana kota sengko buron alasan iki purana kota sengko buron alasan menumanyar buntut tetowo sing anyar lali sing tuwa kali kulon ya kali tengah-tengah ana ulane metan tadi kulon ya tadi ditimbang apa apote roca-roca wone roca wong etepeni ayo ngati-ati lapo-lapan mring nekari sakilapot kulane robojo apa cintane menang lawe kloso amo yen ra kowe aku
ayo para kanca katreya panaraka reok kakek cacahe ditabuhi kandang bane ora larang tanggapane ayo padha dinyatane ora larang ayo padha dinyatane rojaane telo sajaane kaya ngelo laran disamperake omahe cara ora ngamperke yo yo awas awas yo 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 iya awas yo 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 amuk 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 yo Putakala salam bolonca-lonca ngateng-cik-racik kanyata sampurno letanca iya awas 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 yo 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 awas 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 iya iya ya ya lara samperake main sararang ngamperke ciyo sakalase melo salawase iya yo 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 iya yo awas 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 yo
Rojak bunti rojak wong eti-peti ayo ngati-ati lapo-lapan mring tenari mring ampelono mimin ditipal tempelono karepe duna meton diyon masa penaran kelamatun jai cacate unduwi wong sing apang orang-orang lepo cacate rusuhi wong sing lekan kok rancingan iki piye cuman nang aja ngoyo iki piye kadang matang jebul diwayo iya awas ayo amuk kondisi serangan nanti kami pacaran nanti rojaan nene lo saja ane koyo ngelo jenyu sakalasi aku melu salawase rojak muni rojak wong eti-meti ayo ngati-ati lapo-lapan ring negari ngati-ati lapo-lapan ring negari iya awas soplet kemong kadang ria hati mong iban konang loro tersendong soplet bedok karena kepanjang wak waro dipot bacan mangap tujang kanong aklia bidang mencocoka bunga reyang rasa coka wedang birno yuk krempyeng layone sejalan kepang kontra-kontri lirik kendang ade jinglang layone adujang boyeng laga tepuk terus mencoba ketayang marani tukang iklandang krisa-krisi calo lagu jaran ketang bergoyang-goyang bergoyang engkang irama kedang lana waton salahe goyoake yen sing saranake pangmas aku mangkelake dadi limong atiku nalikane sampe
to jambe Dadya atinya wiji Anadyangan apa talakone Sabto padeta ratu Ring sliramu Dadya ing sisiku Mugi Gusti milati rasaku bakal ginawa mati Demikian tadi kita saksikan bareng-bareng dari teman-teman RWSM.